ayo kok ditani, ayo sahur jangan dulu. Nggih, Bu. Bu, Bapak kita pundi? Bapakmu sawah, tapi mau sawah kok. Oh, nggih, Bu. الصلاة خير من النوم. Untuk kosong, des awak sak bundute. Nggih, Bu. Amin. Misal kayak dasarnya bener berek siap. Wala jadi tadi sebenarnya begitu gitu. Sekolah. Yang dia yang sudah fasa kami. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Oh, nduk ya arep ke sekolah. Nggih, Pak. Hati-hati ya nang langsungnya bapakmu. Semoga lancar sekolahnya. Nggih, Pak. Ya. Bareng, Pak. Ya. Kan awakmu poso dadine ya ora tak buka. Ngergani wong sing poso, jajane aku ora poso. Masakake wong sing poso. Oh, nggih. Ngoten nggih. Nggih, kan mungkin nggih Bu non muslim tapi toleransinya kuat ya, Mbak. Lah iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Kuntas siam. Ti posso portare una lei sei. Vorrei portare una marca. Iya, Pak. Gimana? Ngaturaken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pikir. Kemudian panggil Kemudian sih.